Selamat sore, pada kesempatan kali ini kita akan mengantar Nyonya Ike ke Pagedangan ya, Jalan Bogor Duren. Yuk kita ikuti perjalanannya. Ngiri toh? Nggih, ngiri. Niki. Ya mau ada ombak iki niki mau. Jadi ten bayi niki. Lho niki ta? Nggih, iki ten bayi niki. Wah, buyut iki. Alah Mbak, ngapunten nggih Mbak. Oh niki jenengan niki. Baik, kita sudah sampai di rumah Nyonya Ike ya. Oke. Assalamualaikum. Aku delok kamare, Mbak. Monggo. Saya dulu toto, Bu. Oke, kita baane pirang Mbak iki? Lho, lagi dari dipasang sing enggil. Ganti sing anu nggih. Nggih. Sing kuning mawon 15 watt atau 10 watt. Nggih, lha niku dari dipasang di. Heeh. Siap, siap, siap. Engko lek kademen Mbak. Gede nak, Nggih. nambah nak. Semuanya nih bayinya jare tanggal 25. Aku selak kepingin metu pas adem aku. Lah ngene iku. Silakan ya kok. Lek mandikan berarti ke sini ya Mbak Nana. Ajak goyang-goyang Mbak. Ya wis Mbak Nyonya pamit, aku penyusul anakku jam 10. Walah dicek kajeng prokuan boten Walah, ngoten. Boten ngentosi niki ya. Ngapunten. Winter wis selamat ya. Monggo Nggih, monggo boten ngentosi niki. Monggo sampun. Nggih. Alhamdulillah sudah selesai kita mengantar Nyonya Ike ke jalan Bogor. Jalan apa ya? Iya, Bogor Pagedangan. Nggih, Bogor Timur. Oke, hebatnya ke rumah. Oke, saya sampai di sini. Saya melanjut bekerja lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.